Dados kula lan panjenengan menika boten saged dipun utus medal menawi kita dereng dipun cekapi saking lebet. Lan menawi kita gatosaken saking Injil Matius 18 ayat 11 dipun sebat mulane padha lunga. Mulane padha lunga. Gusti Yesus boten ngendika lunga dhewe. Gusti menika ngutus 11 murid kados dene ugi ingkang sinerat wonten Injil Matius 18 ayat 16. Para sakabar 11. Tegesipun amanat agung ingkang sinerat wonten Injil Matius 18 ayat 16 dumugi kalih dasa menika dipun tujuaken dumateng patunggilan atau sebuah persekutuan. Para sedherek kagunganipun Gusti, wiwit jagat raya menika wonten Allah sampun nélakaken minangka komunitas kasih. Wonten Rama ingkang medharaken sabda utawi dados arsitek. Wonten Putra ingkang lampahi lan ugi wonten Sang Roh Suci ingkang gesanaken. Mila gesang kula lan panjenengan gadhahi ancas ingkang mulya amargi dipun rancang kaliyan setunggal komunitas ilahi ingkang sampurna. Kula lan panjenengan boten dipun ciptakaken supados gesang piyambakan. Ananging kula lan panjenengan dipun ciptakaken supados gesang wonten ing setunggal patunggilan ingkang sae. Mbok menawi wonten wekdal kula lan panjenengan ngraosaken alit, boten wonten reginipun sumangga sami pitadosa pilih Allah Tritunggal menika. Dadosaken kula lan panjenengan menika wonten reginipun. Boten awit menapa ingkang sampun kita gadahi, ananging awit sinten ingkang ngrancang kula lan panjenengan. Para sedherek, sakdangunipun kula lan panjenengan gesang sesarengan wonten ing patunggilan. Mbok menawi wonten konflik, mbok menawi wonten perpecahan, mila kula lan panjenengan betahaken patunggilanipun Sang Roh Suci. Kita nyuwun Sang Roh Suci nunggalaken kita wonten ing pangapunten lan ugi wonten ing tentrem rahayu. Para sedherek, menawi kita gatosaken menapa to ingkang kasebat tiang-tiang rahayu, menapa to ingkang kasebat patunggilan ingkang rahayu. Para sedherek, tiang-tiang ingkang rahayu, patunggilan ingkang rahayu inggih menika tiang-tiang inggih menika patunggilan ingkang tansah dadosaken Gusti dados sumbering kabinahan. Tiang-tiang ugi patunggilan ingkang tansah dadosaken Gusti dados sumbering karahayu. Lan bab tembung tentang rahayu menika dados tunggaling tembung ingkang istimewa nalika tembung tentrem rahayu menika dipun pangandikaaken Gusti sak sampunipun Gusti wungu saking antawisipun tiyang pecah. Tembung tentrem rahayu wonten mriki wonten janji saking Gusti. Bilih Gusti badhe nyarengi lampahipun tiang-tiang pitados. Para sedherek kagunganipun Gusti, kita dipun utus supados ngabaraken Injil. Sumangga sami pitadosa pilih kula lan panjenengan menika boten mlampah piyambakan. Wonten Sang Bapa, wonten Sang Rama, wonten Sang Putra, lan ugi wonten Sang Roh Suci ingkang badhe tansah nyarengi kita. Tritunggal tan winates sampun saged kita
kita mangertosi minangka Sang Rama ingkang ngrancang gesang kita. Tritunggal Tamminates menika saged kita mangertosi minangka Sang Putra ingkang nebus lan ugi ngutus kita. Lan Tritunggal Tamminates menika saged kita mangertosi lumantar Sang Roh Suci ingkang tansah dedalem wonten ing manah kita. Sumangga para sedherek kita sami mlampah ing minggu ingkang enggal menika, minggu sak sampunipun dinten Pentakosta menika kanthi kawigatosan bilih Allah ingkang Tamminates menika boten nate tebih saking kita. Panjenengan niku Sang Rama ingkang tansah jagi kita. Panjenenganipun menika Sang Putra ingkang tansah nyarengi anggenipun kita mlampah. Lan panjenenganipun menika Allah Sang Roh Suci ingkang dedalem wonten ing kita. Bab misteri Tritunggal menika bab misteri katresnan ingkang Tamminates sumangga kita sami tuwuh wonten auban sih katresnanipun Allah sesarengan kaliyan sederek sak patunggilan ingkang tansah ngluhuraken asmanipun Gusti. Amin.